Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Syifa Runisa saking SD Negeri Kalidonosari, cabang lomba mojopat. Sekar dendang kula panglipur turu lare laras pelo patetna. Ingkang kamu kaping 1 mung 3 ayat cacahe kapisan tegesipun demi wektu utawi wenci mangkono wedinira wigati ning wektu datang ngomongake asar aji ning wektu yekti tanpa upami yo kongsi tanpa guna dene ayat kaping 2 sayektine manungsa menika padha kapitunan kabeh dene ayat katelu kejaba wong kang padha mukmin lan ngamal soleh sarta gelem sukopemut lingkine lingan ingkang hak lan weh pemut netepi sabar sayekti wus purna jarwaniro Sekar dinanti peminatan Cingkula Kumataram laras Lendro Patet Songo. Sopo kang kepingin wangsul ngadep ing ngarsane Gusti milio dalan agama dalan kang bener
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.